Ono pelajari ilmune dongane kan ono posone, ono pitukone ya. Mbok mote pitung dina pitung bengi ngono. Aku terus grabat mbok apa kan ono pitukone termasuk iku sek mepes raga ta. Ngono. Mepes raga, garing lawak. Cara nglebokno kono iku mang. Ngono. Tapi garing lawak. Aku sing gak tak gawe iku sing ngene bapakku langsung leren iku. Aku ritual nglakoni sewengi nglakoni gladak 44 gladak kok. Iku sewengi kudu mari. Gladak jembatan. Jembatan iku perahu lho. Iya. Tadi aku iku rene rono nang Moraga Wetan nang Kirangan ngawalur sampai Mengai Lembung kono terus balik ngulon ngliwati pokoknya nglangkai gladak iku sewengi kudu oleh gladak 44. Iku melajari ilmu apa? Ilmu bisa mlebu sorte lampu iku. Panglimunan. Iku aku sek umur 18. Iku terus bapakku tak kandhane kan sik ana sing iku sing cara ngono. Sing mantu bapak iku. Nah, tak kandhani aku nek pasar pagi ku, Pak. Wong teng-teng ono jembatan iku sak pira kae. Tak piyak ngene ku aku amit-amit. Sitok gak ono sing ngomong. Meneng kuwabe. Ora noleh ora ono. Nah, dadi aku liwat ngene-ngene ambek ora iku. Wis bareng ngono bapak iku wis aja terusno. Terus leren. Iku jaler bapak. Iku besok kon mati ora iso kumpul ambek padha umatmu. Terus mana uripmu gak niat wareg mangan. Panas ya. Iku aku leren kala pelajari ya ngono. Nek donga upas-upasan ngono kan poso. Ngono. Pokoke kanggo mbak nambane wong cokot tulo cokot ngono upas-upasan ngono kan. Ono. Ngono. Cara ngono dongane ono, cara dongane ngono ya gampang. Bulu mati wis mati tetep mati, bareng mati sekeng ngupas kabeh padha pantes mati ngari jeti bobok, lalu nggone jabrutolo sun amel komaran siran-sira gawe ana manusa anu tanu sawijar bojo lali. Asale banyu balik dadi banyu kan. Lah iku kan ana posoe 7 dina, 7 bengi. Aku biyen iku pelajari iku, aku iku melok pencak perkasa. Oh lho, sik cilik iku. Dadi cekelane ula. Ngono lho. Lah ngono iku ula iku tak cekel kene tak idone kok mati, tak idone mati. Kok masalah ya sing ngono iku mang. Donga apa ae iku nek wong sik tegese ngono sik duwe jujur. Ya insya Allah sik dikabuli. Keputusane kan ngono Gusti Allah. Ya masih aku sak bendina nambani wong buta nek ana gondang wong mijet-mijet kaya wong ngono kaya ngono kabeh iku. Ya donga kabeh ya donga tapi donga iku cara nek wong kesele kono ngono kan ya cara ngono cara medisi tapi kan sik tetep donga. Termasuk sangkal putung kan ana dongane. Nyambung urat kan ana dongane ngono. Tergantung olah rasa ya. Olah rasa iku mang, dadi keyakinan ngono. Terutama iku cikal bakal iku sik kekangkal. Sing Mbah Ursa iku. Sing Mbah Ursa pasien. Desa ya. Embange nggugu ngono ya. Sik kasebut cara ana kaki danyange kono iku sing Mbah Ursa kono iku sapa iku sik dijaluki tulung kon ngrewangi. Ngono lho. Sik kon ngrewangi. Dadi sik cara ngono aku ku nangane pasien kono ku sik amit kono ngono lho, sik melalui kono. Masih pasien mrene. Iya, sik tetep iku. Ngono lho. Sik tetep dijaluki tulung. Ngono lho. Mangane iku gak iso diiku mergo garane cikal bakal iku kan asal usul lah. Cikal bakal kan asal usul lah ngono.
Dadi cara ngono ngawali wong manggon kono, wong manjen kono, cara ngono bibit kawite iku. Cara kiblat ngono jenengane iku wetan, iku mergo iku wiwitan kan ngono. Wiwitan ana hitungan, ngono lho. Ngono. Mangane segala apa iku tetep ditamake iku teko lor wetan. Jenenge nek lor wetan iku Pasundari. Nek kidul kulon iku Pasundara. Gluduk ae lor wetan gak diimbangi kidul kulon bencana kok. Gluduk iki lho. Rendeng ngene kok lho, gluduk gedhe ngene kok lho. Iku lor wetan gluduk ngono muni gluweger. Kidul kulon gak ngimbangi bencana kok. Karena Pasundari karo Pasundara iku mah. Mesti Pak ya. Berarti gluduk iku mesti kono mesti ono. Oh iya, ngono. Swara iku ngono. Tetep mbak dhewe mah ngono kene ngono. Kan cara cuaca iku kan dhewe daerah. Tapi nek swara lor wetan iku muni, mesti kidul kulon muni. Keseimbangan iku mang. Nek cara nanggone laut kidul iku sing duweni kan Kanjeng Ratu Kidul lah. Tapi nek laut lor kan Dewi Lanjar. Kan ana sing zamane Sariden iku dipek dadi murid Sunan Kalijaga kan dipek mantu ambek bupati apa iku ambek bupati Pati kan takone Sariden kan metu iku cerita iku ngono lho. Ning Sariden nang Palembang yo ndek anak, Joko Temon sing nok kene yo ndek anak. Iku kan asale daerah Pati sak Pengulon iku Kudus iku kan kena gegeblok ah, esuk loro sore mati ya. Masalahe ora ge rituale ora barikan ora bacaan ora laut ngono ku mang. Akhire ndadekno musibah akhire Dewi Lanjar iku mang terus Sariden iku mang terus karo Sunan Kalijaga dikongkon gawe slametan aku niku mang ritual akhire lerem. Cara ngono iku sing cara iku sing ngrasa tanah Jawa iki. Tanah Jawa iki cara ngono pagrena ana iku sing jaga iku Kanjeng Ratu Kidul, sing lor Dewi Lanjar. Ngono lho. Kan mangane zamane Soekarno iku kan dirui karo ta. Sampe gawe kono iku. Nah, segara lor ya gerui, segara kidul gerui. Mergo sing penting iku mbok iku jarene Islam iku mbusirek, mbok ada bengek sing penting ku rakyate iku. Nah aku ana sirik ngono-ngono iku kok gak melok aku. Masalahe wong urip iku apa tandurane dhewe. Swarga besok iku mergo wong nandur bakal ngundum ngono tok. Ana. Saiki wong gak ngrugekno wong, gak ngono wong ya gak ono apa-apa ngono. Gak ono dampak ngono. Ngono. Nek cara aku lho, keyakinan aku ora ngono. Pedomane ya patokane nang ngene ana caraka iku mang kabeh. Ngono. Patokane iku nang ngene sini ana caraka iku sing kanggo termasuk barang sing sakral, ritual sakral. Masih tembang ilir-ilir kan yo njiki teko Jawa ta. Sunan Giri nyiptakno tembang ilir kan yo njiki teko Jawa. Njiki teko Jawa. Njiki teko Jawa. Wong mulai lahir sampai mati ya seneng kono iku mang. Balik mana ya? Darene mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulan iku mang. Nek lawang tobat sik mengo iku mang iki bukae mang nek wong salah nang kon tobat iku mang. Ngono. Makane mulai lahir terus diisi agama, kan agama iku kan kanggo klambi aja. Ya kanggo gujekan ya kanggo klambi ya. Karena agama iku nek Jawa kan ageman. Ageman itu kan klambi ya. Ngerasu ageman apa, gawe klambi apa kan ngono. Nah nek cara Jawa cara ditalar maneh digegemi kan kanggo gujekan. Dadi sing nyimpang teko nggone patokane agama iku mang sing wajib dilakoni kan dilakoni, sing dilanggar kan kudu ki ono e. Ngono. Anak ngono. Dadi makane wong iku nek aku ndelok iku
wong sing cara Islame kental tapi gak kenal Jawa. Yo jek pincang. Mergo sing gak pas sampe dheweke iku meng kabeh iku dikarano dianggap Muslim. ayo nah pincang. Tapi nek Jawa kan longgar. Nek Jawa kan longgar. Wong iku urusane iku nek wis ukuran mbek akhirat iku dhewe nyangga kok. Masalahe kejawen nambah Jawa iku seje. Nek tembung wis Jawa iku wong ndek noleh. Iku kan bukan agama ta. Jawa itu ngerti ya. Perilaku. Jawa iku perilaku, ora agama. Nek agama kan Buddha, Hindu. Ngono lho. Jawa iku lelakon, perilaku, tondak tanduk iku lho. Nek wong anak ora Jawa berarti gendeng padahal anak wong Jawa. Lakune gak bener. Ngono lho. Kacake kan iku kan alus e kono ta sampurnane. Saiki wong biyen iku aja lungguh tengah lawang, dijenengi kala janggol. Iku ngono. Ka oleh, ka ilok ngono. Ya mergo nek ana liwat ngewohi ngene-ngene lho. Ayo nah. Terus aja lungguh bantal, iku nggone kala limpek. Ya ora sopan nah. Ya. Wong biyen pituture kan alus kabeh lah ngono lho. Ngulang alus. Kena apa? Karena karo Pandhawa iku mulai urip kok ora iso rukun. Padahal iku karena iku dianggap jarene Allah kelakuane ora rukun, padahal iku tunggal mbok. Tapi barang wis sangate mati, gak cerita nyudokno kebenerane. Aku engko nek gak nyepetno Brontoyuda, negara Ngastina iku teke adik-adikku tetep dikukui Kurawa. Dadi meneh aku sing dadi korban tapi akhirnya negara Ngastina balik nang Pandhawa. Ngono lho. Tapi barang wis sangate mati, gek muni ngono iku mang. Padahal sing mateni Janaka. Dadi dikurbakno awake minangka merdekakno adike. Mulai awal iku dheweke manggon nang Ngastina selalu ngobong-ngobongi Ngastina terus. Ngobongi terus tak cenang Brontoyuda. Cenang Brontoyuda cenang perangan. Nek perangan Kurawa kalah. Ya apa-apano wong Angkara mepers Pandhawa kan wong sing iso mepes apa ta? Apa nafsu iki lho. Wong sing iso ngendhalekno apa nafsu berarti cara wayang digambar iku Pandhawa. Iku Kumbakarna. Iku pahlawan. Iku nek wong gak kena jubiya, wong aja ndume wong. Rupane Allah kok anggap Allah sak jero. Kumbakarna iku rupane Allah buta, tapi watake suci. Ya. Dheweke gelem maju perang mbelani kawulane, mbelani hati. Berhubung asal usule dikek mangan karo dulure ditagih dikon perang, dheweke asale sik urung gelem perang. Bareng anake wis dadi korban karo, akhirnya dheweke gek maju. Terus diutano sak kutika. Aku Kumbakarna gugur kesuciane. Mlebu nang ngene Sena. Dadi nitis-nitis mangane diarani cara ngono apik iku gak iso ilang, Allah ya gak iso ilang sampai akhir zaman. Tembung Bathara Wisnu kan manusa sing wis manunggal lahir karo batin iki sih. Ya wong sing ndonga dikabuli ya wong sing kedunungan Wisnu, ngono lho. Nek cara gimanake, tapi nek digambarno wayang iku Bathara Wisnu. Nang Semar iku ngetutno iku turun Wisnu mulai Bambang Bermani, Bermono, Parikena, Manu Mayasa, Sakri, Sekutrem, Abiyasa, Pulasara, sampai Pandu, sampai Arjuna. Wisnu kan itu ping 7. Mulai Jayabaya Kediri iku terakhir. Ngono, iku sarunge Jayabaya Angling Darma. Angling Darma itu di sini. Angling Darma iku ya nang ngene Jonegoro. Tapi asal usulnya Lamongan, Sambeng, Bupati, ngono lho. Ala Sambeng itu dhisik kerajaan. Nah, kena walate sing gawe urip dadi alas. Nah, ngene Jonegoro kan topo ta. Lah ngene Rawening iku. Akhire mliwis putih iku. Wong ninggalno sejarah karepe ngono ka oleh. Makane peteng jagate gak duwe patokan. Wong nek ninggalno sejarah iku gak duwe jati diri, gak duwe pembelaan.